Hubungan ini gak bakal berhasil, Mas. Maksudnya? Ya ini gak bakal berhasil. Aku ning kene iki golek seneng lho, Yuk. Apa nih sih sing gak berhasil? Iki gak akan berhasil, Mas. Apa nih sing gak berhasil? Aku kok kono rene ado lho, Yuk. Kesel, Yuk. Aku pengen seneng, aku pengen ketemu kowe. Ya mungkin aku kleru nggon, Yuk, sorry. Sepurane. Kan perkara cilik koyo ngene, kowe mesti nyepelekne, Mas. Yo perkara cilik ngene iki to. Sing selalu mbek gede-gede nih. Kowe wis ping piro ae ngomong putus, Duk? Aku ndek ini ngomong yo wis ki yo. Wis, Yuk, maksudnya ki aku wis. Ade iki masalah cilik aja gede-gede ning ngono lho. Oh gak kok malah ngejak putus. Ndek ini anniversary. Kita putus ya. Gak bales WA, dia putus ya. Apa wi? Kok cah cilik ngerti lah? Kok cah cilik? Ya nyapa wae gak ngondeli aku. Aku wis kesel, Yuk. Bolak balik we ngomong putus. Aku kesel ngondeli.